Empon gerah penggalih. Aku nek karo Pak Seno kudu gerah. Loh, gerah? Gerah penggalih. Oh, gerah penggalih. Sebabnya nopo? Aku ora cocok karo dalange. Lah cocok kok mangkat terus. Modar. Lah ya aku butuh ya. Oh. Modar syukur. Aku yo kaya sing belani padake. Ya kono belani. Nek ora cocok, kowe sing ora cocok ora masalah. Ora cocok perkara apa kok mulai digenahke. Iya. Wong senengane kok ora tau genahke ning terus meneng japrut ki. Penonton ki perlu dikasih senyum yang manis. Nggih. Penonton semene akeh iki nyawangin sinden senyum ki, mbuh nyenengke kena disawang. Oh, guyang iki kok. Terus jejere, kae rada edan kok. Buktikan bahwa Mbak Tatin memang sungguh menggemaskan. Enggak mau. Loh, kenapa? Ya inilah aku, enggak mau dibuat-buat. Oh ngono. Iya. Kudu ngene banget. Alise karo diunggah-unggahke. Oh, medeni